selamat hari raya Idul Fitri. Aku melok. Apa sih mas, sampean kok melok ae sih? Aduh sakono lho mas, sampean iki riyo-riyo pacakane koyo ngono. Bocan kok sini-sini. Kok koyo ngene nggih pakaian kok ngene sampean iki. Engko lono dayo lho mas, aduh so mas. Melok mengucapkan. Lah iya aduh so sik mas, ya Allah Gusti. Ya sing apik kok ngene lho aku ambek ibu ngene lho. Misal nggak kas utang ini, entah nono lo, untuk mengucapkan sih lo, terus dulu entah nono dek, kau tinggal, mas, cepetan mas, gua bapak ya pak, ayo pak, cepetan pak, dong iki, pak, mas, cepetan mas, pak ayo pak, cepetan pak, bapak pasti ngene mau dek jual beli. Enggak, kalau keterangan minus dikit gak ngaruh, ngono gak apa-apa wis. Payu ayo. Payu. Pemakaian cewek ngono yo. Iya. Anjen wong iki ya opo. Pak ayo, Pak. Duk, dilu lo. Aku melok. Mas, kacamotane sampean ndi? Aku sampean iki saiki ku gak kacamata ulap, akeh simer-simer. Yo kuwi Mas, kacamatane Mas. Oke sing gawe simer ulap kok. Kami keluarga besar Ayu Dolin Malang, Cak Bogang, saya Slamet, Bebep Yayang mengucapkan selamat hari raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Wis. Ayo budal. Ayo wis. Koncenganmu enggak koncengan, saya aman. Ngono cegatan ku, aku mau cegat nang koncengane. Duh, jan arek iki melok ae lakarane wis gedhe melok riyayan ae. Samian pusing melok ae wong tuwek ndok omah lho, Pak. Yo gak ndek omah, Mat, yo arek sing ndok omahe wong tuwek yo melok keliling salaman. Iki nang dhisik iki. Yo nang bolo-boloku ta, Mas? Yo nang bolo-boloku, Dik. Dik ndi-ndi ku yo nang bolone sing lanang dhisik. Kok iso nang bolone wong wedok dhisik. Yo boloku sik ta kok. Ora nang boloku sik. Wis nang Jumani ya wis, Jumani cek njaluk sepuro nang aku. Ya ora mat iki Didi ya wong wedok sing marani wong lanang. Ora wong lanang marani wong wedok, nyene giatel ya anakmu ya guatel dik ate marani Jumani parang dik jujan. Ayo selak macet iki. Aduh saya budal wis. Isin lah. Kok sik aku sing ngoceng dik kok iso lho. Mas sampe lek ngrapat-ngrapat yo aja melok Mas, kok bingung wong ae. Enggak melok yo opo sih dik? Iki kok nang bolo-bolomu, eh? Kok jajane ku lu mesti maning gak ada iblek. Wes ayo wes budal nang boloku. Aku kate nang boloku kok sampean lek ngrepot-ngrepoti wes aja melo Mas. Wes mudhuno. Nang bolone sampean ku lu dhek jajane kaenak enak dhek. Wes aja melo sampean. Dek, aku melo Mas nang jumane Mas. Mas aku melo Mas. Jumane ya wes, jumane cek njaluk sepuro nang aku. Kok iso nang Jumani sih lemat? Hahaha.